Biran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa maneh? Ya ampun. Urung. Anake dhewe. Anak kuwi nyapa to nyang urung tak apa-apane kok wis anake dhewe. Nyapa maneh? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus tapi jarine tangga samping omah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora mirang? Dek mau ki tak becek ki takbir keleleng lho Pak. Assalamualaikum. Cewek meneng sik niku to sik. Syukur wae. Pamite iki takbiran. Takbir keleleng. Ah, wis mbok becek iki takbir. Wis tak becek. Jarine tangga samping omah iki lho. Jare tangga samping omah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah koyo bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Menawi wonten cecer cewet anggen kula nyejarahaken lairipun Jara Sandha inggih kados mekaten. Menawi si Jara Sandha mboten dipun pejahi tartamtu badhe damel risak wonten jagat ginelar menika Yayi. Waduh Koko Prabu. Pranyata wengis lan kejem ingkang dados pakarti saha tumindakipun Jara Sandha. Menapa malih kagungan gegayuhan bekaka ratu-satus negari. Pranyata menika ingkang dados kasunyatanipun Yayi. Pramila miturut pamanggih kula gegayuhanipun para Pandhawa ingkang badhe anggelar Raja Suya menika boten saged kaleksanan menawi Jara Sandha menika dereng mati. Awit syarat sarana lumadining Raja Suya ingkang angka 3 ingkang kedah ngrawuhaken ratu satus negari menika mboten saged dipun sembadani. Kula matur ingkang kados mekaten krana ing dinten sakmangke sampun wonten ratu cacah 97 sampun dipun kunjara kalian Jara Sandha wonten ing negari Giri Bajra. Kalebet ingkang paman Prabu Drupada dalah Kanjeng Eyang Prabu Mangsahpati. Wah, natala. Permara reh mangusuh myung ambreng ngengkadi karunaning kasuwase haning marga hamalatgung ing jagat dewa Bathara wasisaning Bathara jagat tinemunipun anggenipun Jara Sandha badhe nyembelih ratu satus negari. Dinten sakmangke Jara Sandha sampun sembada ngunjara ratu cacah 97. Lakar kados mekaten Yayi, malah mugi andadosaken kawuningan. Kinarya jangkeping ratu 97 supados cacahipun menika jangkep 100. Prabu Jara Sandha sampun ngancam kang sarta ngincim. Sinten kemawon ingkang dipun ancam kala wau Koko Prabu setunggal Yayi Aji ing Ngamarta, angka kalih kula pribadi lan angka 3 Koko Prabu Baladewa. Edan, aku melok hitungan Kresna. Tumut Koko Prabu. Wedyan. Tapir Jara Sandha. Tapir niku apa? Kaya kewan gajah ning anu tlalene cilik lho, kewan tapir. Kaya rena-rena tekan tapir barang. Dadi cekak-cekupe aku kanggo jangkepe ratu satus negara. Nuwun inggih kados mengaten Koko Prabu. Edan-edan. Lajeng kados pundi murih prayoganing lampah donjeng Koko Prabu? Yayi,
Gusti menika sampun paring pituduh kang sarta pepadang. Menawi Jara Sanda saantekipun kedah dipun tumpes. Sawerga ngasi rajan momongso baranga donjeng Koko Prabu nggih. Manut wangsiting Bathara wadya balanipun Prabu Jara Sanda saking negari Giri Bajra boten wonten sak siliring bawang malih badhe tumuju wonten ing tanah Jawi ngebak peperangan kang sarta ngrangket ratu kinarya jangkeping ratu satus negari. Lajeng kersa padukun jeng Koko Prabu kadosa pundi? Koko Prabu Baladewa piye Kresna? Dara. Wah, jeliteng Kresna kakangku ana dawuhmu apa? Tak jaluk Wadyabala Ngamarta, Wadyabala Ndwarawati lan Mandura didadekke sawiji. Mbok menawa iki mengko ana bobol barating lelakon, Wadyabalane Jara Sanda kudu enggal disingkirake. Ya, manut Kresna manut. Ning kakangmu Baladewa uga duweni penjaluk Kresna. Paduka, aku duweni penjaluk. Paduka nyuwun apa Donjeng Prabu? Werkudara, piye? Iki mengko yen kelakon perang gegempuran tenan, pun kakang maju ana pabaratan. Pisan-pisan aku njaluk tulung, aku aja mbok bantu. Aku aja mbok ewangi. Aku aja mbok rusuhi ya, Di. Iya. Golek gandengan dhewe-dhewe. Kuwi ngrusuhi nggone pun kakang awas kowe. Ngrusuhi nggone wong liya ki ora apik. Iya. Ngaten ya. Aja apa nek padha geleme. Oh nggih. Iso, lah iya. Mugi antuk pangasih saking Gusti ingkang Maha Asih Donjeng Koko Prabu. Perkawis babakan syarat sarana utawi pitukon lumadining Raja Suya. Kula pasrahaken sawetahipun dumateng padukun jeng Koko Prabu. Mugi-mugi kanthi niat ingkang suci, niat ingkang luhur. Anggenipun para Pandhawa badhe ngawontenaken upacara syukur sesaji Raja Suya. Sageta angrambahi kamulyan lan katentreman tumrap jagat raya punika Donjeng Koko Prabu. Mugi Gusti ngudaneni Yayi. Sagebyar katalika wau paripurna apa sing pirembakan ing pasewakan negari Indrapura Hasta Giya Sang Buminatarsa jengkar saking Stinggil Palenggahan tumuli nedya kondur angadaton bawane Sang Nata lamun Cinandra kairang-irang wimbuh kadon Prabowo.
tumuruk. Sinden jemeneng. As. Oh. Awas. Sekali lagi Mas Arya. Yo tarik. Yo. Hey. Awas. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Nduk anakku sing ayu dhewe, anakku Limbuk. Ana dawuhmu apa yung nimbali karo anakmu maku nganggo leren unjal ambekan ya no? Perkara lakon kena disambung mengko sing wigati. Sing luwih baku ayuh memuji marang ngarsaning Gusti. Ngono. Merga rumangsatiku kuwi bengi iki ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake. Ngono. Kejaba mung memuji mring ngarsaning Gusti. Syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa. Ngono ya, Mak. Sebabe apa, Yung? Sebabe krana aku kang sarta kowe sak rombongan. Iya. Isih pinaringan ya kuwi kebagas warasan kesehatan. Wujude nikmat kang sarta berkahing pangeran. Ngono. Moga tanpa nikmate pangeran aku kelawan kowe anakku Limbuk bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki no. Wih ngono ya Mak. Iya ya ngestokake dawuh. Lah banjur bengi iki
dalam rangkaian adicara apa kok katon gayeng gumarenggeng sajak rame wiwit sore mau mak ngene ya nok. Iki adicarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi adicarane bersih dusun ngono bersih dusun iya diadani dening warga masyarakat para kawulagong kang lenggah ana ing babatan ngono dusun babatan kelurahane Wrongotok kecamatan Nganjuk Kadipaten Nganjuk wah ngono ya mak mula wis sak trepe wis sak wajibe aku karo Biyo ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan ngaturake panuwun terima kasih yang sangat banyak awake dhewe sak kanca aku minangka dadi wakil wakile kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata ora iso matur apa-apa kejaba mung ngaturake panuwun kunjuk marang sapa wae sedaya panitia ingkang ikut andil lumadining adicara dalu sakmangke ingkang pinandikan dening Bapak Ketua Panitia ngono ya kuwi Bapak Joko Muhartoyo ngono ya mak iya ngestokake dawuh mau uga wis di ngendikake mau Bapak Lurah uga hadir mau uga paring dawuh ana ing sambutan mau sore ngono ya mak iya ngestokake dawuh Bapak Kelurahan Kepala Kelurahan Wrongotok Bapak Nyoto Sarjana Sosial iya ora keri ora lali uga aku minangka dadi wakile kanca-kanca ngaturake panuwun terima kasih yang sangat banyak kunjuk dumateng seluruh warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Babatan ngono dene bengi iki awake dhewe sing ketiban sampur untuk tahun iki awake dhewe sing ketiban sampur kinen paring lelipur paring hiburan kanggo seluruh para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Babatan sumrambahe para warga gong pecinta wayang kulit pecinta seni dan budaya kang lenggah ana ing Laladan Kadipaten Nganjuk wah iya ya mak iya ngestokake dawuh awake dhewe suwe ora rene yen ora lali awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata kuwi rene terakhir nalika jaman Covid-19 ngono dadi kae yen ora kleru wayangane rampunge jam 1 ning Babatan kene awake dhewe wis suwe banget terakhir nalika jaman Covid bare jam 1 ya ana bintang tamune ning sapa lali aku bintang tamune ya luar biasa antusias kang sarta apresiasine para warga masyarakat kok nduk lah ya ya jernyatane antusias apresiasine warga masyarakat luar biasa wah wayangan rongawit lagi rapat wis geger kok ngono masyarakat sisih lor karo masyarakat sisih kidul oh iya gegerane perkara apa? Perkara lokasi arep penggunaan dalang akbar sak kanca Astabrata iki lho perkara lokasi gegeran. Oh iya. Dalah ning lor kidul ra gelem nonton. Iya. Dalah kidul sing lor ora gelem nonton. Iya. Wah aku nganti ning omah iki semeremet krungu kabare wis to ndang lor karo kidul nanggap dhewe-dhewe aku ngono ya. Iya, Mak. Ning kuwi ora apa-apa wis saka tresnane para warga masyarakat dusun Babatan yang awake dhewe. Oh tenan kok, Nak. Ngraketake paseduluran, ngraketake tali silaturahmi, ngumpulke balung pisah. Iya, iya. Apa meneh iki awake dhewe ngawiti berkesenian ngawiti mayang gelar-gelir gantung gong ana ing sasi Mei. Heeh, iki ngawiti tanggal 2 awake dhewe ngawiti ya ning Babatan kene. Heeh. Mula aku ya ora iso matur apa-apa kaya sing tak kandhake mau ngarep. Ya. Isone mung ngaturke panuwun kang sarta terima kasih. Iya, Mak. Nek rapat marambah makaping-kaping. Ngono. Heeh. Dadi sing rapat kuwi panitia. Heeh.
Sing girong ya melok rapat. Oh iya. Sing girong. Mas Heru kuwi yo jare aku pentas ning babatan Mas Heru ngomong, "Aja kuwatir Mas, kene wilayahku." Oh iya. Ngono, melu rapat, heeh. Kene iki wongku kabeh jare. Aku gumun nganti karo sing girong karo Mas Heru kuwi ben lurah kok apal, ben perangkat dusun kok apal. Jane iki jabatane ning Nganjuk ya apa ngono iki. Lah ya. Wong ya seneng serawung nok. Ya ngestokke dawuh. Mula aja lali njurung pandonga, Dadi awake dhewe ning kene ora mung seneng-seneng, ora mung hiburan, ning lek-lekan nirakati dusune ora ana liya kejaba mung dusun babatan. Apa meneh ki agenda rutin tiap taun? Ya. Ora ana lupute, ora ana salahe, ora ana eleke ben taun pisan ditirakati dileki dusune. Ngono ya, Mak. Dadya dusun sing badatun Toyibatun Waropun Gofur Gemah Ripah Lojinawi Kerta Tata Turaharja. Ya. Murah sandang kelawan pangan cinaketok ing kamulyan tinebehna saka bencana alam. Iya, Mak, iya ngestokake dawuh. Badatun Toyibatun kuwi tegese dusune iso ayem tentrem adoh saka lelara. Iya, Waropun Gofur ki tegese desa kono masyarakat kono kabeh dosa-dosane sing wis dilakoni di ngapura kabeh karo Gusti kang murbeng dumadi. Amin ya rabbal alamin. Pancen sing disesuwun ya kaya mangkono, Mak. Yo, Nak, piye? Ya sadurunge ngaturake tetembangan sing maneka warna kang sarta ngaturake bintang tamu. Lah ya, lan ngaturake ya kuwi mbak-mbak kang sarta adik-adik pesinden. Ya. Luwih dhisik dikendhoni suasanane ya, Nok. Oh ya, nganggo langgam sing alus-alusan sik. Ya, arep ngaturke apa? Sing alus dhisik. Gandeng Mas Heru melok rapat tak kon bawa lho sik. Oh ya, Ya. Ora sangel-angel dirakit ning ngujiwat ya, Nok. Oh ngono ya, Mak. Karben Mas Heru tampil ke muka-muka ketampil. Lah ya. Lah ya. Iya, mangga Mas Heru, wilujeng dalu, Mas. Ya. Sugeng dalu, Mas. Weh, bahagia ya, Mas ya. Alhamdulillah. Sehat toh, Mas? Sehat. Bagaimana penonton pada malam hari ini, Mas? Meriah sangat. Weh. Pak Gunaris tahun depan Mas Akbar lagi loh. Amin. Ternyata banyak teman itu banyak rezeki, Mas. Ya, kok bisa Anda menyimpulkan banyak teman banyak rezeki itu nalarnya? Teman saya di sini banyak. Oh. Banyak apa wong temane? Demi. Maksudnya temannya tidak sedikit ngono to. Iya. Ya. Cawisno dhisik nggo mukadimah, Mas. Heeh. Ngujiwat. Iya, mengko lagi ngaturake ya kuwi Mbak Perigel Pangayuan Jarwening. Wah iya. Maka Duh ni Mas Mustika ning
Mengko sing ngaturke langgame ben Dik Sinta Widya Malupi. Wah iya, minangka salam pambuka utawa mukadimah ana ing season limbukan. Ayo, lajeng Mas. Esamira nyirnake lungkrah lan lasu ngilangke rasa kang samar tresnaku sundul Mangga didhawuhke gawan langgame no. Iya, Dik Sinta Widya Malupi jumeneng pelan-pelan kagem meluruskan urat saraf yang tertekuk. Ayo, Yuk, buka celuk. Coba kaya ngapa? Ya. Ana tetembungan kecil-kecil cabe rawit yo Dik Sinta iki. Senadyan katone cilik ning wis ngasta dadi guru nggih, Dik? Nggih. Mulang mucal wonten pundi, Hara? Wonten SMK Segara, Pak Dalang. Mucal mapel napa, Hara? Bahasa Jawa. Luar biasa. Ning pun wisudan apa dereng to jane? Insyaallah Juni, Pak Dalang. Juni, heeh. Kanca-kanca Astabrata kon rono kabeh nek wisuda sampeyan. Mengke kula sewakne elep. LP gantol. Elepe Pak Heri no. Aja malah blasuk-blasuk tekan Semarang kok. Yuk. Jasil
Sin. Garapan Mas niki. Nggih, ora apa-apa. Wong mangan nggo cecer. Sin. Das Sapa? pundi? Aku emang ndelokne sampean sore mau sampean sing nyerahne gunungan ngono ya wagu isin ya. Wagu ya. Lah iki biasane mboten kula lho. Lah Ya kok yo nek sing nyerahne kayon ning apa panitia sing Sokipul Kajet niku kok ya kurang pantes ya. kirang le sing pantes sinten Mas? Lho enggak mergo nyekel gunungan nyerahne ning tuan rumah ki nggawa anu lho, makrifat. Oh ngoten. Lah nek kula sing beto wau pripun? Lah ya sampean mau nak rada wagu rada ana sing aneh, ibarate omahe renek isine ngono. Ngono. Nggih pun, bijing kula tak training riyen nggih. Training sik belajar ning kono, sing gaene nyerahke, heeh. Teko sampean kok jare sampean mau wis komplain ning MC-ne. Pripun? Ngene iki nyerahne gunungan ning anu apa ki jenenge sing kagungan kersa ngene iki tambahi 100. Ya. Ya, Ya, totoke rong ramban Mas Arya. Ya, Kesan papuntanku umpamane kambang aja kongsi Katur dumateng seluruh warga masyarakat dusun Babatan. Mugi sageta dados jampi sayah tombo keselak. Caos pisungsum langgam mujiwat. Sesarengan Dik Sintawit nggih palupi. Yo. Uga katur sing memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Heeh, sing wis kersa ngancani awake dhewe lek-lekan nyambut gawe ya, Mak. Ya, dilapun lajengaken, Dik. Dik Sinta. Heeh. Tak
telaske. Ya. Ngaturaken panuwun kunjuk Dik Sinta ingkang sampun ngaturaken minangka salam pambuka ngujiwat. Nduk piye? Iki awake dhewe sowan komplit kanca-kanca paguyuban Sanggar Seni Astabrata. Iya. Mijil saka Jalan Mas Trip 2 Gandung Kidul. Mung karing glinding kok no. Lah iya, cedak banget, cedak banget. Lah iya, Apa meneh iki uga disumbutke, disiarke langsung lumantar via YouTube ya kuwi Astabrata Media. Ngono ya, Mak. Dadi iki sing ora iso kepareng rawuh ana ing TKP utawa lokasi iso memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media. Ngono ya, Mak. Ngaturke panuwun kunjuk warga masyarakat Babatan. Mah tenan kok, Nduk. Awake dhewe ora ketiban sampur nek ora mayang yo nganggur ning omah. Lah iya, Mula awake dhewe ngaturke panuwun wis diparingi rejeki sak kanca-kanca. Ora mung awake dhewe sing nampa rejeki ning bakul-bakul uga melu kecipratan rejeki nampa sawab barokahe warga masyarakat dusun Babatan kang ngenengake ya kuwi wujuding bersih dusun. Iya, Mak, iya. Matur nuwun. Ya iki sing dianti-anti kudu dadi bukti. Sing ditunggu-tunggu kudu lumaku. Iya. Iki saka keparenge para warga masyarakat ingkang mapan ana ing dusun Babatan. Iya. Iki awake dhewe ora sowan ijen ning kepara nganti ya kuwi Mbak Yuku kang mijil asline saka Kediri ning saiki domisili ana ing Kutha Tulungagung. Wah iya. Mbak Prigel Pangayuan Jarwening. Ngono, Mak. Wis suwe ora kepethuk, wis sawetara panci wis ora kepethuk. Pethuk pisan ana kabar jare anake wis loro no. Wah iya. Mbak Prigel, ya kangen-kangenan. Jumeneng aku kepengin dienggo ya kuwi minyak sepining swasana. Dangdut dhisik ya kuwi ayo guyu no. Ngono karepen seger. Arep ben seger Mbak Prigel ben menyapa para warga masyarakat kur. Nggo mecah sepining swasana. Monggo Mbak Yu kula aturi jumeneng wonten ing pepanggungan. Celorot. Hei. Yo. Rambahan Mas Arya.
biasa. Iya. Selamat malam Mas Akbar. Ayo no selamat malam wilujeng dalu Mbak Iya. Prigel Pangayu Anjar Wening. Lama tidak jumpa ya Mbak Yu. Iya lama tidak jumpa. Edan piye to kok iso guyu dhewe iki lho. Aku ki saking senengku lho Mas. Oh seneng bombong nggih. Bombong rasaku iso kepenok karo sampean nih. Kepethuk. Luar Iya, biasa. sampean sehat ta Mas? Akbar? Sehat. Antuk pangestune Mbak Prigel kula pinaringan sehat. Kosok wangsulipun Mbak Prigel pinaringan sehat kabaripun kados pundi? Pangestune Mas Akbar. Sehat to nggih? Alhamdulillah sehat. Niki wau berangkat dari rumah mana? Dari Kediri. Oh, Kediri. Iya, saya asli Kediri dan sekarang juga di Kediri. Loh, sampun mboten teng Tulungagung mboten nggih? Oh, tidak. Sakniki teng Kediri. Iya, sekarang di Kediri. Monggo pinangkrak. Nggih, nek wah nek kapinujon senggang kapinujon longgar kula tak mampir. Ah, ya ora mungkin nenek longgare sampeyan ki sesasi lek umume wong tanggapan iki kan ya 30 dina to Mas. Heeh. Lah sampeyan iso sesasi ping 45 lho sing 15 lek mu golek nyandi. Ya sak mayang awane no. Oh ngono. Sampeyan ki yo ngruwat barang ngono apa piye? Ngruwet. Mas aku. Alhamdulillah ya Mas Akbar. Sowan dusun Babatan. Heeh, babatan sampean wis bolak-balik rene ya. 2 kali niki nggih Pak Bu nggih. Katose nggih. 2 kali ya. Nak kula tasik sepisan niki nggih. Heeh, nembe Nggih. 1 kali. Oh iya aku sik sepisan iki. Marai pas corona ki ora urung kenal ya awake dhewe ya Mas ya. Oh belum kita belum Sampeyan sik dekat. karo biasane bintang tamu sitoke kae. Nggih kula lali punan rekamane pun Sapa ta hapus. jenenge aku kok ya lali. Nggih. Aduh semua aku. Iya. Ambil kipasnya Bu. Ya salam-salam dong. Semua aku. Kok iso? Pacarmu sing ndi saiki? Astagfirullahaladzim. Ngaten lho, warga masyarakat dusun Babatan menika sampun tanggap, sampun ngerti. Dasaripun Babatan kalih Mas Trip niku dekat. Heeh, terus Perjalanan kula sampai ke lokasi menika 5 menit. sik to ditekoni apa lek mu nyauri apa? Lho, sik rambatane kan ngene to, Mbak. Oh iya iya, cerita. 5 menit. Dadi apakah hubungannya 5 menit perjalanan ke sini? Warga masyarakat Babatan niku sudah apal njaba jerone dalang akbar. Loh, Wiwit zaman semono kula sowan pertama teng Babatan mriki, sowan dulu pas Covid sampai sekarang urung ana ceritane dalang akbar kok cedak karo wong wedok niku durung ana sejarahe. percaya Bapak Ibu? Piye saurane piye tekonine? Pisan kas. Sing kene percaya napa mboten Bapak Ibu? Sing kene mboten Mas. Sing kono no, heeh. Sing kono tak tekoni ya. Pisan kas, heeh. Percaya napa mboten Pak Bu? Percaya napa mboten Pak Bu? Mboten apa percaya, Mang? Mboten. Mboten, berarti yo bener ngono lho. Ih, sowah dalange iki. Heeh. Ya kan yo ngene lho Mas yo Ah, yo. piye. Umumnya Piye. enek awan, enek bengi, enek wong lanang, enek wong wedok. Ayo. Kan ngono to? Awake dhewe iki diciptakan berpasang-pasangan, ngono Iya. lho. Sampeyan mosok arep dhewe terus. Mula aku tekon warga kene yo ben ngerti sampeyan saiki ku berpasangan dengan siapa. Ngono. Engko sok-sok awakmu seneng karo Heru aja lho Mas yo. Mboten, ngaten lho, Mbak Prigel. Bojo, wong nek wis rabi kuwi sedina kanggo selawase, ya to. Wong bebojoan ki ora sedina 2 dina, ya to. Dadi gini, wong iki kudu milih wong wedok ki kudu sing tenan. Oh ngono, kudu difilter tenan-tenan ya Mas. Kudu ibarate wong tuku montor ki kudu di DP sik. Oh ngono. Berarti kudu Maksudnya kudu di ngerteni karakter dan sifatnya itu seperti gak kudu apa. dijajal dhisik ngono. Lho lah nggih dijajal pemikiran dan karakter dan sudut pandangnya. Ngaten lho. Iya. Contone piye? Ya contohnya nggih mekaten, kula cedak romo wedok nggih cedak biasa, serawung biasa. Sejauh itu loh Mbak Prigel, Sik ngaten to lho. Mas, wah lagi mang enek gambare to. Agak eroh aku enek gambare, Bu. Ah tak tutupi lah ngene. Kuwi ngene sapa to jane? Tak ibuke lho. Niku jabuke jadi Ngapa lho, Bu openi. ya? Nyapa to enek gambare barang kipas sih mbok ya sing umume kipas biasa ngene ki mang nyaput templeke gambar barang ngono ki mang. Kudune nek gawe kipas ngono anu rupane sindene dewi-dewi. Oh, ngono ya? Dadi ya gambare bupar. Iya. Heeh, wis entak Dek kapan kayak dicetakne terus pecah lho Mas. Lah nyapa kok iso Malah pecah? dadi kok.
Iya iya Mas Akbar. Penontonnya luar biasa. Luar biasa, Masya Allah. Didongake ya Mas. Dongakne salam sik no sadurunge donga. Aku mau wis salam ya. Yo, Mugi-mugi. aku rung krungu baleni neh. Iya, mugi-mugi warga dusun Babatan ya. Babatan. Nggih, tansah pinaringan kesehatan. Amin. Ya, rezekine melimpah. Amin. Sing dereng kagungan jodoh, muga-muga ndang diparingi jodoh. Sing amin banter dhewe iki sapa ta Mas? Lho niku panitia. Oh, iki termasuk kancane Panitia. Heru. Oh, iya iya iya. Nggih. Oh, sing DP aku kae iki. Ngaten Mbak Prigel. Iya, Mas. Kok iso ndongakne urung entuk jodoh. Terus melengos ning aku. Urung entuk jodoh. Melengos. Anu pas madhep ngarep iki irungku gatel. Oh, tidak ada salahnya aku sharing karo sampean. Iya, sharing-sharing. Sampean- Otok rene to, Mas? Sampean kan umure wis berapa saiki? Sekarang 25. Padha selawe. Seumuran. Selawe itu singkatan selawe seneng lanang wedok. Iya. Dadi wis puber. Selawe seneng lanang wedok. Iya, seneng lanang ya seneng. Aku kan rong rabi. Heeh. Rong rabi itu dadi menurut sudut pandangnya Mbak Prigel Pangayu Anjar Wening. Wong wedok sing cocok karakternya dengan Akbar Sahalami, wong wedok sing model piye? Nganu, Mas. Ki karakter. Di sawang teko fisik ya, ki fisik ya. Oh, fisik. Ngomongnya fisik ya. Ayo. Teko ngerti kencet. Apa kuwi kerja? Iki lho. Iki apa yang ngarani? Tungkak. Iki lho. Tungkak to, polok to. Polok, Anggere wong wedok sing poloke rada nerincing. Rada nerincing ngono kae. Heeh. Kuwi aja mok rabi, Mas. Lho, trincing malah apik to. Aja mok rabi. Enteng to malahan. Aja. Lek wong wedok poloke nerincing, kuwi boros, Mas. Lho, nek Kuwi polok boros, tidak bisa mengatur keuangan. kok iso? Ya ngono, mergo trincing. Mergo trincing. Jadi pemikirannya ki kecil. Kecil. Heeh. Gak Jadi iso tidak bisa wawasannya gak luas. gak luas. Ngono ya toh. Iya, Pokoke iya. wong wedok sing apa nek Kencete, arani, tungkae. kencete poloke iki nerincing. Nerincing? Aja mok rabi ya, Mas. Mergo boros. Saiki tak teko. Upama kencete kuwi rada bendol ngono piye? Umpama kencete iki rada bendol rada bunder ngono Rada kae. bunder, kuwi apik. Oh gak, kuwi aja mbok rabi. Kok aja dirabine? Kuwi aja mbok rabi, kuwi wani karo wong lanang. Nek kencete bunder kuwi wani karo wong lanang. Aku Aku ya sok sama. mulai sesuk tak anu nek kenal wong wedok tak deloki sik kencete kaya apa. Iya, kudu didelok kowe Sing nek dicek pertama malah kencet ya. Iya, Iya heeh. iya. Terus lek enek wong wedok sing sikile rada ulunen kaya aku ngene iki, Mas. Heeh. Ngene iki. Kuwi piye? Aja mbok rabi, Mas. Kok iso? Mergo aku wis duwe bojo. Oh iya iya. Iya. Ora kira apik. Ora enek sing apik. Terus neh, Mas. Piye, Lek Mas? enek wong wedok tangane ulunen, enek ora sing ulunen iki. Ndak. Tangane ulunen, sikile Persis. ulune rada akeh. Kuwi aja mbok rabi, Mas. Wulunen tangane. Heeh. Ora entuk dirabi. Ora oleh Sebabe. dibanci. Ngono ya. Dadi kowe ora usah rabi. Oh, banci saiki yo dikerok kok. Ora usah rabi, wis ngono ae. Wis ora rasa rabi lho. Saiki ngene, Mbak. Penak ngono, rabi Wis. rumangsamu apa penak? Sik aku mumet manut umusmu deloki kencet, deloki tangan. Saiki momo sinden saiki, secara fisik lho ya. Heeh. Momo sinden 1 iki sing cocok karo aku momo secara fisik iki sing mana? Sakjane ya Mas, iki jujur hati paling dalam ya Mas Ayo, ya. Sing paling cocok ya asine ya ibuke iki. Gajinge. Loh, Sing nome akeh lho. Ora, rumangsamu aja ngenyek ibuke. Ibu iki jaman nom-nomane iki kalah iki. Lho iya nom-noman ning zamane Bung Karno. Nek yo saiki zamane iki kok Gek enek sing ngalahane ibuke kok. momo iki yo gak cocok. Gak cocok. Kuwi kencete lincip. Ayo. Kuwi boros kuwi, berboros dadi wong Iki wedok. ya? Heeh, boros. Kan umpon ini kaya ulo serit. Heeh, ngono iki Mama- boros. Iki. Sing sandinge piye ra cocok? Iki gak cocok. Oh, penyebabe. Iki wani karo wong lanang iki. Oh, wani karo wong lanang Heeh. mergo kencete cilik. Iya, ya. Kok cilik bunder. Bunder, Heeh, ya. bunder. Mama bunder. sandinge Iki aja mbok rabi Mas iki. Iki bathuke iki akeh ulune kaya aku. aul kuwi sing Aul. tengah. Penyebabe apa? Nek apa kuwi kenene akeh ponine ngopo kuwi? Biasane lek masak asin. Hubungane. Ora ul, ngaku ul. Masak. Kok malah reso masak kowe?
Wah, iki penelitian Mbak Prigel kok bener kabeh ya. Iya bener, aku ya wedok rumah sama aku banci po. Adinge Aul. Lah iki. Iki arepe muni gak oleh dirabi yo senengane dalange kok. Ora. Ndak. Oh iki to. Ora iki piye? Upamane iki karaktere piye? Upama Karaktere secara fisik iki apik iki dirabi, bocah kalem ya to. Teko njabane kalem, muga-muga jerone ya kalem. Gak apa-apa dirabi, Mas. yo ya pok kalem ya, tapi kan aku yo urung roh. Kan serawunge yo belum dekat karo masa Sinten. gak Yo, kalem iki. Ketemune nggur pas latihan to. Oh iya, gak apa-apa iki dirabi. Kalera konone meneh piye karaktere? Ojo kita kancane, Mas. Ojo tek kancane gak boleh. Ya ora maksudnya ki fisik seperti ki lho Mbak Birgita ki umpama fisik kaya ngono ki karaktere piye? Iki Gemati. karakter sing gemati, Oh, suka gemati. menabung, suka memasak. Oh. Bener ya, Bir? Gemati ya, umpama piye? Ya, Bu, bener aku. Iya. Gemati ya. Umpama sing lanang umpamane arepe jago ngene badike dilempitne. Dilempitne, Iya. umpama bojone dalang ya disetlikakne jarike diwirokne ngono. Ya, luar biasa Birgita. Yo. Iya. Nek bupar kowe. Nyapa to melu barang iki? Hei! Lah liyane nom-nom oke. Lah jaremu malah sing apik dhewe kuwi kaya sama aku. Wes ya nyanyi. Nyanyi apa? Wis. Aku arepe nyanyi lagu Arab, Mas. Lagu Arab, Mas. Nemo. Belok 6. Iya. Arab, asli Arab iki. Arab iki asli. Rungokno ya, Mas. Magadir to? Udu. Waduh. Arab. Nemo. Sak pira neme, Mas? 6. Moane sak pira? Mo. 6 mo kabiro walhamdulillahi kasiro. Kok iso tahiyat lho malah. Arab lho, Mas. Iftitah ding. Arab lho, Mas. Lah iya. Yo nyanyi ya yang ada iramanya. Lah kan iki yo seni yo nyanyi. Solawatan ngono lho. Ngono. Pelok 6. Ki bawa apa? Bawa to. Oke. Apa pocong Mas Kemambang? Pangkur. Pangkur. Wih, dah. Suwi ndak krungu suarane Mbak Prigel. Anake sing nomor 2 lanang wedok. Wedok, Mas, aku urung berhasil ge lanang. Wah, lah iki lho tekono aku lho. Piye? Kowe ndak pengen to kowe duwe anak Yo lanang. pengen, sampean ro rahasiane ngono apa piye? Duwe anak lanang terus dadi dalang ndak pengen to. Yo pengen. Piye resepe? Yo sok tak WA. Yo terus. Dadak di WA. Wong-wong kan malah penasaran to yo. Yo terus. Rarasek dusun babatan. Ya. Rarasek dusun babatan. Mas operator, di operatore Mas, miku rada banter no sithik, Mas. Mikku untiren sithik. Cek. Tes 1 2 3. Oh, kebanteran rada liri. Rotok lirih cek, tas cek, 1, 2, 3, tes dicoba. Lirihnya Mas, dilirihnya. Kebanteran. Cek, 1, 2, 3. Lirihnya. Wis dipateni kok. Ora, lirihnya. Mesak nih gamelannya ra krungu kok suaraku sing fales iki lho. Lirih. Kurang lirihnya Mas, kurang nih. Ini. Oke. Rotok dibanternya sithik Mas. Yo kan yo dipasne to, Bu. Aja mbok gegekne. Kuwi wis sak awane suwenene karo Pak Barok. Sak awane wis budrek. Posisine dipindah kabeh sone. Yo. Nanggap wayang kunjuk syukur remreng Gusti. Nanggap wayang kunjuk syukur Gusti, syukuring Gusti. Terus lakone para pandu sesaji raja saya
Raja Soya ta ki mau. Nah iya, kok yo ngerti ya Ya to. ngerti ya kudu ngrungokne ta ya. Sesaji Raja Suya garing garis miring Pandhawa bersyukur. Iya. Terus Anu dawuhe Pak Joko ta. nah iya. Para warga sambiya guyub rukun tuhu Gya tumandang makarya Ya tumandang makarya terakhir tansah rahayu dongane tansah rahayu lestari untuk seluruh para warga masyarakat Babatan. Babatan luar biasa toh. Iki aku ora ngarani dhisik, Mbah. Bebas terserah panjenengan arep ditibake apa. Wis, manut. Ah, ditibake mlumah to, Mas. Maksudnya iki tembange. Bocah gunung mawon nggih. Oke, cocok. Heeh, bocah gunung. Ning langsung rame wae. Piye garape piye? Pertama ya apa ngono jaranan apa piye ngono. Oke, heeh ben digarap karo kanca-kanca. Sik tak selingi sik, Mbak. Iki ana puki layang, ben diaturke karo adik-adik kang sarta mbak-mbak pesinden. Nyuwun gending saking bapakmu Rata RT 7. Setunggal tembang kangen, angka kalih sambel kemangi, angka 3 negara angin, angka 4 sinarengan. Peh mbok tuku kaset lho. Akeh ora apa-apa. Lah piye sampean ditanggap kon muni malah mbok kon Nah tel iya. kaset. Ora apa-apa iki wis ana tindhihe, heeh. Ya. Bocah gunung nggih? Nggih. Monggo kanca-kanca. Sing rame ya. Nah, yuk dadekke, heeh. Ya. Obah ngombak ke. Ayo Mas Soyar. Ayo. Nadyan aku bocah Tresno
Agel. Yo. Menurut penilaianku lho, Mbak. Jenengane bar bayi anak keloro ki suarane kok luwih bantas, Mbak. Masa Suarane kok luwih banter ngono lho. Anu Duwe ya, anak loro iki kok iso suarane ibarate kaya genderno sangupane saya amba ngono, Pak. tapi yo anu Mas mengkis-mengkis. Mengkis-mengkis ora apa-apa. Anake sing kedua siapa namane, Mbak? Namanya J. Jyoti. Argat Sani Sihing Gusti panggilane J. Wah, apik lho cah saiki jenenge apik-apik. Biyen zamane sinden pojok dhewe ngono jenenge anu ya Prasaja. Kuwi sinden kuwi pojoke jenenge Parsinem. Ana neh sing jenenge sapa? Sing ngenong Sipan. Sing gambang Slamet. Nek jeneng saiki kaya ngono kuwi apa J. Wah, luar biasa. Cantik. Iya karena kakake kan L. Oh ya. Dadi bar iki K. Oh, K J urut. K L ngono ya to Mas. Iya, heeh. Ya, so L lanang. Yo. Apa kowe ra kelingan ana latar padha lelungguhan kegocekan Ayo yo. Oke. Tresno aku Hey, oh, hey. Ambekan sih. Piye tabuhane kanca-kanca meningkat ora? Meningkat ta? Tambah kompak, tambah ganteng-ganteng. Astabrata ganteng-ganteng ya? Ganteng-ganteng. Sing ibot ya ganteng ya? Bagus. Oh iya. Lah kok aku ra muni bagus ra kok tabuhi to, Tris. Iya. Entake, Mbak. Ayo. Apa kowe ra kelingan? Terima kasih. Ambekan dulu ya Mas Akbar. Nanti dilanjut lagi ya. Oke, aku tak moco-moco. Ya. Ya kuwi pamundhut lumantar WhatsApp. Ayo, Sareh-sareh waton pikoleh, gremet-gremet waton slamet. Ayo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat 45. Oh iya. Mas Akbar dan kru Astabrata sehat sukses selalu untuk kabarkan saking Allah Ta'ala. Nyuwun gending gubuk asmara. Lagu menika kagem sedaya pamirsa ingkang anenggane lumantar live Astabrata Media. Matur nuwun saking kula Bapak Lasiman. Iya. Hadir-hadir ya. Iki request uler kambang. Iya.
ingkang ngendang sinden jenengan Mbak Retno ya kuwi anu to duwe buzzer bareng ya sugeng dalu Mas Akbar saking kula Wahyu Jabrik ya nyuwun lagu ninggal katresnan semoga semakin banyak tanggapan amin ana meneh sugeng dalu Pak Dalang saya Bapak Oka Wibowo kula badhe nderek anguri-nguri budaya Jawi nyuwun swantenipun Mbak Bir ya wonten request lagu Layang Kangen nah. Lestarilah budayaku matur nuwun Bawa Dalang nggih amin ya ditanjake sithik mboko sithik nok ya dibajutke sapa Mbak Yovika Listia Risma karo Mbak Bir kita Ayu Setiani ngadeg bareng wong loro.